Blackpink ini Jaranan jaran kecil sinuman orope senyen poro mantik cek jarane turun gunung gedebuk prok gedebuk jedek. Jaran kepang anggitanipun Sendang Mulyana. Jaran kepang dudu jaran tenan. Jaran tenan mung mangan sesuketan. Jaran kepang mangan apa wae. Jaran kepang mangan sakarepe. Jaran kepang jaran-jaranan. Jaran kepang kanggo dolanan. Jaran kepang dadi tontonan. Jaran kepang mangan kerupuk bersine pancen empuk. Goyang-goyang ongkang-ongkang mripat ngantuk nampa dum-duman. Ora perlu tanda tangan. Sing penting ora konangan. Jaran kepang mangan klopo. Aku bingung kowe sapa? Jaran kepang mangan kaca. Ana karep ngaku kanca. Jaran kepang mangan welur. Ana karep ngaku sedulur. Jaran kepang mangan wedi, ngobral janji yen durung dadi. Jaran kepang mangan kara, mrana mrene golek swara. Jaran kepang mangan wesi. Aku aja kok apusi. Jaran kepang mangan tales. Ana pesta wetengku mules. Jaran kepang mangan kacang, tebih narasa sumelang. Jaran kepang mangan wedhus, lamun lungkrah mancing adus. Jaran kepang mangan pitik. Ala ketara becik ketitik. Jaran kepang mangan jaran. Kualat. Sampun.